Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, kawan. Aku nganggo background GoPro kreot. GoPro kreot ini saya kanggo gawe kandang. Lho, kandang pengen open-open, tiba yo energine ora cocok. Saiki kanggo ada pupuk kandang telek pitik, kena nggo ngampok-ngampok jagung, ngabuk-ngabuk wineh pari lowemu lho. Kuwi olehku pesen ya kok ngene langgananku dhewe kono. Wonge open-open pitik, aku njaluk sak tepak 200 sak. Kena nggo ngabuk sawah, jenenge sawah ora nek abuhe organik ya mati nggih, rabuane kurang apik. Hasilnya pertumbuhannya ya kurang apik. Lah, nek mambu organik ngono kuwi, mbah piye-piye pupuk-pupuk kandang, mbah piye-piye tanduran iso apik, iso adem, iso wijo, liur-liur, abuh ora usah akeh-akeh, sithik ae wis to. Ora usah akeh-akeh ngabuk. Ngabuk akeh-akeh marai opo? Marai oleh akeh bel gedes, ora percaya aku. Tergantung alam. Pokoknya awake dhewe iki menyatu dengan alam. Ndelok tanduran iki kurang nutrisi apa, kurang nutrisi apa ngono. Ora usah mbok peksa, mbok kaya mangan akeh terus lemu, gak iso. Disurvei, dicek tanduranku kok ngene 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 iki kurang apa wis. Awake dhewe kudu iso memprediksi. Syukur-syukur iso ngomong karo tanduran, kowe iki kurang apa to lah. Lah, dari apa ki mung nyurvei ki kan ngerti. Awake dhewe nyurvei iki wis padha karo omongan karo tanduran. Terus muncul ning utek kene, iso nggambar, iso omong ngene ngene ngene, kayak iki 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 iki. Ngadem ya iki, ngadem. Angine kok kulon, aku madhep kulon wae lah. Nang mripat garing rasane karo nyurvei lho, ngger wong ngarit. Wong ngarit nang pinggir pari-parinan kae karo mbabati pari kurang. Bolak-balik kon ngudari Hono Caraka ya, Hono Caraka ya sono kuwi lah gaweane sapa Hono Caraka. Hono Caraka data sawala padha jane monggo bathanga ngata boga menadha luwasa padha taracana wes kuwi. Mbonggo ya sekarepem, ora mbonggo ya sekarepem, aku ora ngakon. Cuman dinggo apal-apalane ya apal. Adi saka wong kondi jarene wong kok kono kok kono kok kono. Lah, wong kok kono kok nyebarno Hono Caraka ning tanah kene iki apa wong kene iki apa padha bento-bento. Wong kene iki wong ngerti-ngerti kabeh, wong dongdeng-dongdeng kabeh jaman biyen. Sing diarani Jawa kan ngerti Jawa. Ngalah ngaleh. Kok lebone pahaman apa ya panggah di sumanggakno, tapi ditampa lan orane ya karek sing nglakoni kan. Ora sampe peksa-peksa mbok kon iki, mbok kon iki, mbok kon iki ya aja. Lah, kowe meksa ya wis kleru neh. Jawa iki kondang-kondange, Ger. Ate saiki sing viral jadi alien turun ke bumi. Iki ya fakta. Masa ora awake dhewe manggon kan kono wis manggon dhisik kan. Jenenge kono kuwi tetep njangkung. Sapa ae sing arep menghancurkan tanah Jawa? Oh. Musuhe ya wis kuwi. Tameng pertama. Kono energine luar biasa. Belum ada yang bisa menemukan. Belum ada yang bisa menandingi. Paling wong pinter-pintere wong gawe iPhone, gawe Android, gawe apa, gawe nuklir. Nang kono iso leh ibarate miber tanpa bensin, tanpa solar, tanpa pertamax, tanpa mbah, dengan energi alam. Gotong watu gedene sak gunung-gunung es. Tanpa tenaga beguk, tanpa tenaga katrol, tanpa liya-liyane, tanpa helikopter, tanpa pesawat, langsung. Lah, kuwi digawa nanti Cak Sin watu gede-gede sakmono kuwi kok. Ora nganggo bego, ora nganggo pesawat, ora nganggo apa-apa. Wis kono wis. Alah, luar biasa, guys. Leluhur awake dhewe biyen ki luar biasa. Belum ada yang bisa menandingi leluhur kita, gen Jawa. Jawa ya ora mung iki tok, Jawa ki sepertiga dunia ki Jawa. Ya ora. Segara ki ya langgek pirang dina segara. Iso membelah daratan ki langgek pirang dina, langgek dinginane. Ndek biyen wis padha karo ngene iki, sawah kene iki. Lah nggonku kan ledokan, lor ke geneng. Lah ledokan ki diseni banyu kan otomatis jadi segara ya, berarti kan ngono gambarane. Langgek pirang dina. Lah jaman biyen, lah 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 lah. Kondang. Wong luar ape menghancurkan bumi Jawa ndak bakalan bisa. Ndak bakalan bisa. Mulane dadi wong Jawa ayo bangkit, gen-gen Jawa. Lah wong sing duwe gen-gen Jawa ku sing piye, Cak Sin? Ya wong sing gen-gen Jawa ki titikane gampang to. Angger frekuensine hampir sama, hampir menyamai, kuwi gene mesti wis menyedhaki. Sithik oke wis enak kan. Ngono. Gen. Dari apa? Tanpa unsur paksaan. Ya netral lah, energi ki netral. Ora usah nganggo sandangane sapa-sapa, nganggo sandangane dhewe iku temok. Nek digoleki nganggo sandangane sapa-sapa ora bakalan temok. Percuma, wis kesel nganggur kiamat kurang 2 dina nggak bakal temok. Golek hukum alam kudune nganggo gene awake dhewe. Diduduhi karo gene awake dhewe. Gen ngarane genetik. Aku ngomong ngene iki ket biyen ngono. Tapi gawe YouTube ya lagi-lagi iki celana dunung. Langge-langge iki mulane langge tak rekam. Lah saiki lho langge ndelamak kuwi wis akeh wong ngarani ndelamak ku sehat. Padahal rikala jaman semono aku wis ngomong tekan semono. Anggere wong tuwek kok ya orang patek tuwek wis nggerik-nggeriken apa sithik pegel linu rematik tetek bengek. Kowe iki ndelamak aku ngono. Ndelamak ora usah sandalan. Sandalan ki kowe iki kesel nganggur tapi sikile lemah awakmu ora iso menyerap energi bumi ya ngono. Bumi ki ibumu. Bumi ibumu lho padha. Piye jal? Lah nek kowe dipisahno karo mbokmu terus perasaanmu piye? Pikir dhewe saiki, kowe dipisahno karo mbokmu perasaanmu piye? Ujung-ujunge engko mati ya dipendhem nang ngene mbokmu kan ngono. Mbah piye-piye nang dhuwure mbokmu. Lah saiki urip nang donya moh ngidek lemah. Moh salaman karo lemah. Ya lucu. Janjane sing waras ki aku apa kowe? Janjane sing waras ki aku apa sing ngekeki doktrin tekan semono? Kok kowe ngarani aku bento, ngarani aku gak waras? Janjane lho aku takon, sing waras ki sing ngarani aku bento sing ndelamak ngene iki, apa sing ngarani wong kok gak resikan, wong kok kemproh, ndelamak ki rusuh lah lah. Kuwi berarti kowe padha karo ngomong ya awakmu dhewe, padha karo ngandhakno awakmu dhewe ngono. Lah lha apa? Wis bayangno ae. Kowe dipisahno karo mbokmu, berarti kan wong sandalan iki gak ndelamak. Ora gepok lemah kan sikile. Padha karo dipisahno karo mbokmu. Perasaanmu piye kuwi pikir utekmu ning kono kudu waras, cerdas. Meskipun kowe urung tau mangan pelem, iki tak dodoi kasarane pelem iki rasane legi nek wis mateng, nek jek nom ya kecut wis ngono tok. Lah kecut lan legi ki mengapa? Ndelamak. Ngono, ndelamak wis to ndelamak. Lah ndelamak ki model piye? Wis ndelamak. Nek ratan iki ndelamak ya wis ibarate ratan, krikil, watu, suket, ibarate kan ngono. Mulane rasane peleme kecut, cepet, legi. Ya kemlampo kan bermacam-macam. Ya suket, ya kerikil, kerikil padha karo watu. Lemah, banyu, pasir. Ndelamak, ndelamak wis ndelamak. Aku kondo ngene iki apa syukur wong tak kandhani iki lho, mumpung enek YouTube kuwi nek iso men dirungokno karo wong-wong, syukur-syukur gelem padha sadar. Aku urip nang donya iki mung ngelingno. Nek gelem eling, ngelingno sapa? Ngelingno awakku dhewe, ora ngelingno sapa-sapa. Iki yak mung curhatanku kanggo keluargaku, kanggo aku karo anak turunku, ibarate aja sampai kelebon doktrin sing kanggone kono-kono. Nggih. Upama kelebon doktrine kono-kono, ya wis ora bakalan mempan, soalnya gene wis dhewe. Gak iso. Suatu saat tetap sadar ngono. Oke, segitu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.